lisin mlebu tekono-kono mambak-mambak. Wis tau muni sih. Nek mambak lor kene lho anu kok ndemben. Ya. Mungkin sih bos, nek mambak sih. Oh, mesti enggak ya. Bung, Mbah. Bung. Mboten napa-napa, Mbah, niki lah. Kalau cewekmu apa jalan nebung, Pak? Jalan nebung. Nah, niki Bung. Jalan di Mas. Ora ngabul. Bung, Mbah, untuk Bung Wisan. Kene aku 3.000 ya, Kim. Tambok wadi brojong lek anu te. Dituku di wadi brojong nek Gorono. Wes, ijine. Wes, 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 Jaluk udut ini. wes. wes. Halo, guys. Iki lho, nok gunung perdamaian. Iki untuk spot sapi gajah jaran ana kabeh. Halo. Halo, aku Mbak Bejo. Ayo. Beneran. Loh. Jaluk udut lagi. Iya. Kok sejaluk kok jangan. Lho, ae pagi kita. Api kene kok. Halo. Iki bener. Gunung. Gunung iki. Halo. Gunung iki Lor. Gunung Lor. Perdamaian. Iki Mbak Bejo nok kene. Halo. Halo. Iki Pak RT Darno, sniper tercepat dan terakurat ini Pak Darno RT. Ini dari Jogja. Nah, ini dari Jawa Timur Bang Bejo. Bejo Bagimin. Halo. Ngopo? Ora ngelah ketok kabeh. Mari dirti. Ini spot terindah yang aku pernah temui. Halo. Hewannya masih alami. Burung Kakak tua. tunai ada. Burung kakak tua juga ada tapi nggak berani nembak burung kakak tua. Sekian, terima kasih guys. Hop hop hop. Lu pucuk pol. Nek ngalir idi. Nah, kero balik ngulon. Lho. Pitan.
Mending ngidul ya nyentar ngetan iki. Oh, hop. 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 Ngedun iki lho. Enggak nih lho. Ngulon bakang ngulon. Akan hendi kan? Akan hendi. Durandu. Loh. Durandu itu yang dhuwur. Wis ta nek ana sing rohop. Ki ngulon opo to aja leng ngulon. Oh wis kena di mulane. Iya. Enggak terus. Akhirnya bedel. Tuk sing lore. Cuk. Tuk ini apa tuh? Oh. Ayo dok ini udah dhuwur. Iki barang dok ini lho. Iki dong sing lho. Aku ngomong